wa min sayyiati a'malina may Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya aja. Katanya lembek kok. Iya, aku ya. Bismillah, alhamdulillah, assalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, faqala musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullah, nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah piro, Mas? Tahun belum limo. Saya kata apa? Lho, kapan, Mas? Ya kuali-kuali sithik. Setuk maca ning Indonesia, setuk maca ning Arab ya. Apa seket ya. Don di kok dawa men urusane. Sing ndi, Mas? Malah ora do, Pak. Iku sak srit ngene tok iki. Lho ndi iki gak ketemu iki sian. Robiat wal kompal komisun ya. Wal komisun. Kemisan. Ya. Wal maqalatu ndi rek? Ya Allah. Wal maqalatul khamisu iku. Yo, Robiah apa? Oh, wal maqalatur rabi'atu wal khamsun. Lan utawi makalah kang kaping 4 wal khamsun lan 50 iku kila dipun ngendikaken. Al ibadatu lillahi hirfatun. Lho, iki Mas. Al ibadatu utawi ngibadah lillahi teng Gusti Allah. Iku hirfatun, lho, kerjaan. Kan kerja kan, Pak. Kerja iku. Sapa sih ngomong ibadah? Loh, kerja iku Mas. Ai maksabun mingkuli jihadin adalah penggawean mingkuli jihadin dari segala sisi. Wahanu tuha lan utawi tokone al kholwatu inggih menika berkholwat nyepi. Wah, Toko. lah apa? Toko. Lah iya. Apa toko iki? Apa ning kono? Go. Toko Mas Hanut, Mas. Kedai. Nah, ini gini, aidukanuha, lho tokone, Mas. Toko memang. Udukanuha utawi toko ning ibadah niku muhadatsatu sirri. Obrolan rahasia. Obrolan sir ati. Obrolan ati ma'allahi ing dalam sartane Gusti Allah. Hah? Umum-umuman. Omon-omon. Haitsu la ahada ing dalam sekiranya la ahada ora ana uang ku maujud. Ya sering gitu biasa. Biasa ngene iki. Ora ning WC. Oh. Mulane kolak jenenge. Waduh persis kok iso. Ceritanya sepi lho, Pak. Heeh. Sepi ning wis gak iso. Mulane sembarang wis. Warok sumalihalan utawi modale. Nah, modale ibadah niku. At-taqwa inggih menika takwa. Ai maksude aslu halil ibadati utawi pokok keadaan haliyae ibadah niku inggih menika sianatun nafsi, ngreksa jiwa amma saking napa kimawon tastahiqu ingkang berhak apa jiwa bihi sebab ma al uqubata ing siksa min fi'lin mane niku duka niku perbuatan autarkin utawa ninggalno. Kok definisi takwa biasa ya lah. Melindungi diri dari segala hal yang nafsu itu gara-gara hal tersebut dapat siksa. Nek perintah dilakoni utawa wayahe kon ninggalno malah dilakoni. Ngono kuwi lah kirane. Waribhuha lan utawi untungi keuntungannya al jannatu adalah surga. Taman wis. Padha-padha artine karo janin, emang sing dibahas janin.
janin niku ya barang sing katutup. Kamu arep balik udur-uduran. Iya. Mboten. Oh nggih. Oh niki tas sinten niki? Masih kula niku. Duit tas ana. Ala iki macak ngono tok Pak ngapusi wong-wong lek ning Cahaya. Oh ngono ya. Enten. Iku ge ngapusi wong-wong e. Apa wis balik, Bang? Iya, Lip. Al jannatu suarga. Ai maksude darut tawabi negeri ganjaran. Wamalan napa kemawon fiha ingkang tetep ing dalem darit tawab. Liyane ganjaran iki gane, Pak. Makane sawab. Ongkos. Nek darut tawbi. Iki sawab apa saubi, Mas? Nek sawab ki ana alibe. Lha iki ana lipe ya. Lha iku gak ono lho, Mas. Niki kon ku ono ya. Enggakmu sebenarnya. Nggonmu nek enggak enek. Nah, nggonmu sing salah. Percaya. Nang loro lho Pak, iki loro lho. Gak iso. 2-1 Oh, iya. gak iso. Kalah. Aku macane sawab kan, Bang? Iya. Lha iki sing salah lawak ta nek Pak. Wis ngerti. Nek sawab iki klambi, Mas. Iya, saiki itu. Nah, kuwi. Kuwi lah pokoke. Mbuh iki penjelasannya wis. Pokok sing ibadah iki kerja. Kerja iku ibadah. Iya. Wis ngono lah pokoke. Gak ono kerja sing ibadah sing paling top iku kerja kuwi. Wal maqalatul khamisatul lan utawi maqala ingkang kaping 5 wal khamsuna lan 50. Kala niku ngendika Malik bin Dinarin sapa Imam Malik bin Dinar radhiyallahu anhu. Oke duit. Iya, anake Dinar. Iya. Bis ai imna maksude kudu menjarakno sira ai imna kudu nyegah sira salasan ing telu minal khisalil madmumati saking pira-pira pakerti al madmumati ingkang den cacat apa Mas? Winodo lah. Apa winodo? Ya padha wae. Oh ngono. Iki cacat. Bahasa apa winodo? Ya basa ora ora basa kiai-kiai kuno ngono gitu. Ayo maksudnya tercela kuwi. Iya. Oh winodo. Terhina lah. Oh. Wah, ajar bahasa Jawa iki. Ora ngono, Pak. Jawa. Gus Badi wis tau kondo. Piye? Bahkan enek lafat-lafat sing ngono basa Jawa niku gak kena dipahami wong Jawa. Piye? Tapi paham wong. Ora, Pak. Oh ngono. Ora. Apa Piye tuh? oke. Alah, mbuh aku biyen ngomong ngono kuwi. Niki artine apa? Ora roh. Piye? Tapi kan roh Tak artinya. bahasa Arab nih tok, Apa? Apa contohnya, Mas? Apa ya? Nek koyo wit-witan enek, Pak. Mbok apa koyo wit apa? Lah ngono kuwi wanger. Yo gislin kuwi. Kudu enek artine, butuhe berarti. Putih kudu enek artine. Oh ngono. Tapi lek jenenge wae apa jenenge wae iki apa asline iki gak ero. Baru ku daerah modern baru ada ngerti oh iki maksudnya iki. Oh. Akhirnya baru dijelaskan. Kaya gislin niku apa nek terjemah Jawa? Iku panganan sing ana ning neraka. Ambek zakum. Mbah kuwi. Nek ana ndek donya, gak wedi no. Iya. Aku kontake ning neraka iku. Zakum iku. Oke Pak, oke kok. Asline oke kok. Iku dadane apa nek Jawa? Gak paham. Kamu sih apa, Mas? Sing dinggo. Kan lek maknongin sing lafaz-lafaz ngono kan biasanya gak jarang ke kamus lho, Pak. Kadang-kadang. Oh, dicorek ngono ya. Lah saya goleki ning kamus gak temu lek wong kiai ngono kan ngono, golek kamus gak temu, akhirnya gawe dhewe. Lah iki turun. Bayangno, Pak. Sing kene yo kono dhuwur mumet to, sing isa tasaya. Al wakbur. Apa wakbur iki? Ya Allah, ngono ya. Tapi terus gak kudu kabeh ngerti kok, Mas. Alif lam mim mbok katik ketul kok uteke ya tetep ae gak ero. Cuman kadang-kadang digawe iki lho, Pak. Heeh. Digawe. Kayak Kudu menang kiyaine. Pokoke wah apa ngono kuwi kudu enek jenenge lah pokoke. sing samane eling, samane eling. Lali aku wis. Sing samane eling apa contone? Lali. Wis suwe. Aku tau nemu wis lewe biyen 3 mek 4 5 iki tau, Pak. Oh. Dadi makane rada iling. Lek sitok nek kan gak iling. Iki 5 lho. Lek kaya apa? Pepeko. Merdi-merdi. Ngono kuwi sik basa Apa? Jawa. Apa artine pepeko iki? Gak dong. Lafaz Arabe apa Arabe? Gak kelingan. Apa Mas? Pepeko, Mas. Pepeko iki apa pepeko? Merdi-merdi. Nek merdi-merdi iki nganu. Apa jenenge
Kayak wong mundat-mundat lho, Pak. Oh, menyebut-nyebut, merti-merti. Nek pepeko. Apa ya? Memantaskan ngono. Oh, apa bahasa Arab? Empo ira kelingan. Angel, sangel. Angel. Apa ya bisa pepeko tapi jarang gawe. Berarti ki bahasa baru kanggoku tapi nek sampean kan gak. Den apa Mas? Winodo. Den Winodo. Lek iki langsung almarhumati Kang Winodo apa? Oh, langsung yo. Langsung Kang Winodo ngono ya. Winodo iku ndak usah kei den berarti. Gak perlu masalah Winodo iku wis den, Pak. Isine jerone iku wis den. Oh, kaya tinular ngono ya. Nah. Oh, ya. Lah, nyegah barang telu, perbuatan telu bisa latin kelawan telu minal khisalil mahmudati. Saking pira-pira pakerti al mahmudati ingkang den puji. Pinuji Mas yo. Pinuji. Jawane pinuji. Oh, lek dianu den puji kan. Oh, pinuji lawane winodo. Wah. Isa bahasa Jawa ngonoan le. Hatta takuna sehingga dadi sira minal mukminin iku setengah saking pira-pira wong kang iman. Ai maksude kae supaya tatasifa bersifatan sira bihaqo ikil imani kelawan pira-pira hakikate iman kal mukminin kaya dene wong mukmin nek bahasa Indonesiane sebagai ngono. Sebagai mukmin as-shadiqin kang tenanan fi imanihim ing dalem imane mukmin. Setunggal al-kibaro bitawadui. Jadi nyegao sikap al-kibaro gumedhe bitawadui kelawan tawadu. Apa nek Jawane? DPDP. Oh, DPDP. DPDP Jawane. Oh. Nek bahasa Indonesiane Ya tak ya mbo apa? rendah hati. Lek DPDP gak rendah hati, Pak. Apa? Kuwi luwih kabeh dari hati sak zahire DPDP. Atine ya DP, zahire ya DP. Ora mung ati. Oh. Lek rendah hati kan hatinya. Hatinya tok yang rendah. Rendah jasad. Lah iya. Rendah diri, mek rendah hati kudu dadi loro. Oh. Rendah hati. Nek rendah diri gak boleh, Mas. Tercela. Loh, Nek rendah diri tercela ya Mas. merendahkan diri sendiri. Yo, rendah diri iku minder. Aku ya salah makna. Lah, gak percaya. Rendah diri iki cendek, Yo gak rendah diri ku minder iku ya Mas. Dadine ngono nek ning bahasa Indonesia. Kok ngono, rendah hati lah apik. Rendah diri kudune apik no. Enggak, elek. Panjang tangan ae elek kok. Kudune kan apik to. Lha iya panjang tangan loh. Suka memberi kan ngono Kok iso? Maling. Suka Loh. memberi. Pak. Panjang tangan iku maling, Mas. Paling kudune pendek tangan. Oh. Kan disedhek nek wong liya dipek kan ini jedhek. Lah iya. Walik-walik kuwi Indonesia. Bahasa Indonesia iki ngono kuwi. Jawa sing bener iki, Pak. Heeh. Saruwet. Wal kibaru lan utawi kang aran sombong niku inggih menika huwa ya kibaru yatun nafsi ningali awake dhewe bi ainil izzi kelawan mripat mulya. Waruk yatul wairi lan ningali wong liya bi ainil haqarati kelawan mata ina. Mandeng awake dhewe gedhe, mandeng wong cilik. Sakwalike ngono lah. Aksud tawadui dadi waliane atau antonim lawan kata at-tawadui tawadu. Titik. Wal kibaru lan utawi kang aran sombong iku yakunu ana apa iku sombong bil manzilati niku sebab posisi pangkat. Wal ujubulan utawi bangga diri yakunu ana apa iku ujub bil fadilati sebab duweni kautamaan. Oh iya kudu to. Heeh. Kudu. Lho, Kudu, Pak. bangga diri nek ngono ndak apa-apa manek jariku. Masalah iki nek wis terus wong liya elek, ngono lho. Manuk iki lek gak iso ngadeg gak bangga, Pak. Lah, Itu. beda nek iku Mas. Aku ke bangga karenamu Gusti. Nek ngono gak masalah nek iku. Nek ngono ndak ada masalah. Gumedhe iki, Pak. Sing paling gumedhe iki lek iki Lah, kan. iya. Prinsip Kan hidup. suka merendahkan. Heeh, suka merendahkan. Aku sing seneng iku prinsip al-fital iku Mas.
Jadi kondisional, ngono. Hanya aktif kalau dipakai. Lho ya, fal mutakabbiru moko utawi kang aran wong kang takabur utawa sombong. Iku yujilu, Mas. Bu, kayak nek harokat nggonku. Ana jime kok gak? Enek. Jim apa hak? Jim. Oh iya bener. Ngegungno sapa mutakabir nafsahu nang awake dhewe. An rutbatil muta'allimin saking tingkatane wong kang belajar. Di meluhurkan dirinya sendiri padahal posisinya masih muta'alim tapi dia wis meluhurkan diri nduwuri muta'allimin. Lho. Darul muta'allimin, Mas. Gak oleh ndur-nduri darul muta'allimin. Lah, gak oleh. Wis darul muta'allimin iku sing bener. Sebenarnya nek jero niku. Heeh. Wong ki kudu muta'alim terus sampai bongko. Ya kala-kala muallim, kala-kala. Tapi muallim sing muta'alim tetep. Wal mu'jibu. Oh, macane iki kudune iya. Wal mu'jibulan utawi wong kak. Lho kok mukjib to, Mas? Mukjab, Mas. Membanggakan diri yo. Iki dimajulno iki kaya iki. Digawe gumun ambek awake dhewe. Yo bangga kan mbek awake dhewe itu. Wal mu'jabulan utawi wong kang digawe gumun nang awake dhewe iku mustaksiru fadlihi nganggep akeh kautamaane dhewe an istizadatil muta'addibin saking njaluk tambahane al muta'addibin wong-wong kang duwe adab. Mbuh apa iki penjelasane? Pokoke nek wong bangga diri itu ketok keutamaane awake dhewe sehingga dia ndak butuh untuk nambah lagi. Wis cukup wis. Ndak butuh ngaji maneh. Iya. Ya ngono lah kira-kira. Iya wis. Istizadatil muta'addibin niku njaluk tambahan utawa njaluk bekal, Mas ya. Nang wong sing duweni adab. Muta'addibin jane padha karo muta'allimin iki. Muta'allimin iku wong kang sinau ilmu. Nek muta'addibin sinau tata krama. Ngono lah. Iya. Dadi enek madrasah, enek makrofah, enek makdabah. Nah, nek arek cilik madrasah, diulang-ulang terus, memang doktrin. Kok nek wis gedhe makrofah, mulai diajari ngenali. Tuwek makdabah, tata krama. Urutane ngono jare, madrasah, makrofah, Direne ae. makdabah. Jarene Mas, lha aku nek Tapi gak ngono. lek gak jarene lha piye ya? Sebenarnya saiki arek cilik-cilik saiki gak duwe adab kok, Pak. Tuweke ngajari kok. Hah? Kan ngono saiki wong-wong tuwek-tuwek. Arek cilik-cilik saiki gak duwe adab, semalaman biasa. Lah ku adabmu ning Amerika iki mah dipisui kowe aku. Tapi adab yang terbaik ning Amerika. Kuwi keliru ta nek wong arek sing belajar kok belajar adab. Sing adab iki kowe. Kudune yo. Terus wal khirsa lan kudu nyegah sira al khirsa ing watak rakus bil qanaati kelawan sikap nerimo qanaah. Iya to. Kirsa mau apa Pak ngono, Pak? Napa? Apa mau maknamu? Apa? Kirsa mau apa? Anu rakus. Bagus itu. Heeh. Lobo, ate kok ndi we? Lobo. Paham mau loba bahasa Indonesia. Apa? Rakus. Lah kok ning Jawa gak ono kuwi? Apa nih? Lobo tetep ya? Iya Ning betul. Jawa, gak lobo jarang dinggo. Apa? Lah iya, gak tau dinggo, Pak. Oh. Iya loba. Lobo men kowe ora mungkin, Pak. Iya, rakus biasa. Gragas malah itu. Iya, iya. Kuwi sing Loh, nek geragas ilmu api. Iya. Kan ngono to, nek geragas ilmu api. Lah iki sing elek, geragas sing elek. Lah niki fal khirs sumaka utawi kang aran rakus geragas utawa anu niku nggih. Tapi wonten konteke nggih, ndak iso dipatok dadi siji Iya, ngoten. gragas iki luwih kepanganan, Pak. Oh, biasa ngono ya. Berarti yo gak geragas iki. Apa sing maknane pas? Wis pokoke sing anu lah, sing elek. Yo, sing elek. Lah sing diarani khirs niku napa wal ijtihad nggih menika tenanan. Ijtihad bersungguh-sungguh. Fi syai'in ing dalem barang yatlu bukan goleki sapa wong hu ing niku syai'.
Lek gak bersungguh-sungguh semeni karo bose. Iki definisine sik sampean gayo definisi dhewe gak apa-apa jane Mas. Saya niku bingung ya Mas. Nek definisi nang hikam iku aku sing ringkes ya, rakus iku apa? Ngarep-ngarep barang sak liyane nang Gusti Allah. Ya Allah. Gak iso, Pak. Enak ngono ya. Gak iso, Pak. Lah ya apa? Lu kabeh balike ning ngasahe Allah. Lho lah ya kuwi. Nek gak rono rakus. Gak iso, Pak, berarti gak iso wong kirs gak iso. Lah iya. Aku ngarep-ngarep ning Mahmud diwehi wong liya sing kok Gusti Allah dhewe tapi takdire ngono ae akhir. Lho enggak ya. Ya administrasi ini Kan administrasi to. Iku ngono. Lah terus rakus iki piye nek gambarno? Kan angel iki. Kan masalah abstrak, Mas. Kok dene tawakal, ikhlas. Enggak, aku lek ngarani asline kuwi luwih ke bahasa kurang, Pak. Kurang. Terlalu ngrasa Ya kenek ngono terlalu bukan lek kurang ya kabeh wong kurang. Lah mulane iku gawe ya definisi maneh. Yo. Soalnya definisi iki sungguh-sungguh dalam segala hal yang dia cari. Lho lah kate. Lha ora piye? Lek ora lho piye? Padahal iki kan dicela. Masa bersungguh-sungguh dicela? Bersungguh pada sesuatu yang dicari. Yang dia cari. Dan dia mencari sesuatu, Bukan, tenangan. Iki dicari diinginkan. Ya nuntut ya, Mas. Ya nyari golek. Ya bener, Pak. Ya kan bener. Lah iki nek kene konteknya madmumah lho, Mas. Khisal madmumah lho, Mas. Lah sampean gawe definisi dhewe. Rakus sing piye? Sing kudu ditolak kelawan qanaah. Nerimo. Obate. Heeh. Setoke kan berarti syukur, ya toh. Ya syukur nerima iku gandengane Ya wis. iya wis. Kangge ngobati. Setoke kan gak terima. Gak ngono, ya Ya ngono. wis kan ngono tak asine kuwi kira-kira gak terima. Asine ngono. Iya, ngono ae. Kuwi kan gampang dicerna. Iya. Wong gak terima. Apa jenenge nek ngarani? Wes. Palis. Nah, rifil asya bi abdadiha. Iki carane asline nek kudune cara iki ditambahi gak apa, Pak? Ijtihadu fi syai'in. Iku ditambahin neh. Fi syai'in Iki mau lho, wal ijtihad fi syai'in yatlubu iki ditambahin neh. apa? Ngeyel. Loh, ngeyel apik, Mas. Iki ngeyel, Pak. Iki masalah, Pak. Loh, Ki kadung wong wis kadung ngeyel, Pak. Wis gak bagiane sakmono panggah ngeyel. Iki jak gelut rene, Pak. loh. Tapi kan dia ndak tahu posisinya apakah dia itu segitu, Mas. Nek jariku sik apik ae Iki iku. roh, Pak. Dia tahu iki. Loh, nek roh beda. Roh dan dia merasa kurang lho. Ya kalau gitu iya. Lah iya wis kuwi jane. Nah, lah ya kan ruwet to. Cara jatahku sakmene njaluk tambahan 2 meter lho. Heeh, lah ya iki gawe definisi maneh. Nek sampean terangno karo iki gak iso. Cara ndek ilmu apa jenenge gawe ilmu definisi mantek kae, al-had kae, iki gak masuk. Al-khirsu iku jenise iku apa? Masuk jenisnya apa? Nek kene kan langsung jenisnya. Jenisnya ijtihad, Mas. Iya. Mosok Bersungguh-sungguh. khirsun iku ijtihad. Loh, Gak usah, Pak. Menang tok. Lah. Menang tok ya nerima. lah iya. Lah iya kuwi. Lah menang tok nerima qanaah. Lah mula kuwi Cak Mahmud. Berarti kudu ijtihad. Nek jelasne iki lho. Kan angel iki, perkara-perkara koyo ngene iki. Kan Akeh. lawane qanaah, Pak. Heeh. Awake dhewe kan loro to barange. Barange ana fisik, ana rohani. Lah jembatane iki ana jenenge pikiran. Kan ngono, Mas. Ya. Jelasno tawakal, jelasno ruwet iku. Kakhir sih kita apik iki, Pak. Endi? Lah di sini sih. Lah iya koyo apik Iki apik iki. Ya bertentangan nek ngono mbek sing apa jenenge imna al apa salasan bisalasin Kan iku. bersungguh-sungguh. Aku nandur jagung bersungguh-sungguh toh. Heeh. Masa gak Lah iya. dengan perkara yang saya inginkan. Lah iya kan bener kan apik. Sing dadi masalah mungkin lek pas nandur jagung terus regane 3.000 ngeyel panggah 5.000, Pak. Kan aku sing duwe jagung, gak iki panggah ngengkel. Apik iku. Pasare 3.000, Pak. Loh. Apik iku, Mas. Kudune iku petani ngono. Lah kan kudune. Heeh. Masalahe iya toh. Lah apa? Kowe ora payu lah dosamono. Loh, gak tak dol.
Terus tak ge dhewe. jagung iki. Tak pangan dhewe. Lho, kudune wani merdeka ngono no. Iya, Petani iki. Heeh. Kudune masalahnya dek ra diri jagung tok Pak rek liyane. Nah, kan yo nek pedes-pedes sih. Sama Bupati Nganjuk iki. Nyawa. Kan Brambang anu Nggih. baharuane kan Brambang dadekne apa? Brambang goreng. Oh. Ngono iki. Terus beras apa jenenge? Di beras. Ruwet iki mamine. Trae kudu balik nang awal mang kholwat. Nah, iku baru iso. Nek jelasno gak iso. Karena ini kata-kata abstrak. Duduk koyok gelas, koyok kopi, ngono ya. Ndak padha. Dadi wis monggo kersa. Dadi nek engko gak cocok ki Mas sampean oleh gayo dhewe wis. Gayo dhewe wis. Aku lek iki apik, Pak. Heeh. Wal qanaatu lan utawi kang aran. Malik to iki. Napa? Perkataane Malik bin Aku tak Dinar. walik, Pak. Nah nggih. Dadi wal qanaah bil khirs. Kudune ngono, Pak. Iya, supaya berkembang. Wong nrimo iku ra apik. Heeh. Ora apik, jolak jaluke. Nrimo. Nek nerima terus gak berkembang. Kudu ono kesungguhane. Kudu ono rakus-rakuse sithik lah. Iya. Heeh, ngono. Pokoke kita aja bojone tanggane. Iya ngono. Wal apa iki? Qanaah. Wal qanaatu lan utawi kang aran qanaah ya ridho. Iki mosok definisi to, Mas? Wis ora Pak. Wis ngono kuwi lah. Wis gampang ae. Niku ridho. Ridho niku napa? Lelo. Lelo niku napa? Rela. Lek saiki definisi kok ridho bil kisma iku kudu definisi, Pak. Apa? Ya Kata lain. Iya, kata lain. Lah iya kata lain. Bilqis mati kelawan bagiane Gusti Allah. Iki pas yang ngawi yakin pas lagi gabut iki, Pak. Iki gabut iki. Kabut iki. Tre. Ana cendek pol ra kena. Iya, ora dijelasne ora malah jelas. Ngapunten ya Mbak Nawawi nggih. Mboten kok ngritik niki. Mriki sing kurang wawasan nih, penjelasannya panjenengan kesithiken. Ngapunten, kula namung netizen. Nggih, netizen. Pak dawane iki koyo ora paham. Iya, jawabe ngono. Lah mau sok bantai tok. Lho lah iya, lah piye? Kene ora paham adakno. Ki piye maksude? Kayak rada DS ngono. Terus wal hasada lan kudu nyegah panjenengan al hasada ing sikap dengki. Dengki niku napa? Oleh barang abstrak iki. Wa lan utawi hasad niku wau inggih menika taman ni zawali nikmatil mahsudi, ngarep-ngarep ilange nikmate wong kang didengkeni. Yo, Zawal iki dudu ilang berarti, ngalih. kecelakaan. Oh, Yo ngono kuwi. maksudnya piye? Kapok kering. Oh iya, ngono, bener. Ngalihe nikmate wong kang den dengki ilal hasidi maring wong kang sing hasud. Jadi berharap nikmat yang ada pada orang lain pindah ke dirinya. Pada akhirnya senang lihat orang susah, susah lihat orang senang. Yoga lah Pak, lek kiai-kiai agak. Kuwi wong melu aku. Kan kuwi. Nah, iku ya gak dengki, Mas. Kuwi dengki Pak kuwi. Kan asline gila Pak. Apa nih? Gitu toh. Gila. Maksudnya Ya orang-orang sing merasa dirinya baik itu, gitu. Gila ketika ada orang-orang yang melakukan kemaksiatan. gila ya. Gila Pak, tetep dengki Pak Basim. Nek aku gak, Mas. Ya ide kok ora. Kok enak men wong kowe sakit kene gak iso ngono ya. Lah aku lek ngarani gak ngono, Pak. Lah piye? Wong iki kok mbek Gus Allah kok sik prone lah ngono. Heeh. Lah ide Kok cek yakine nek Gusti Allah iki pro kan Iya, mereka. pro. Wong wis ngene, Pak. Piye lah? cek gofure. Lah ide wis biasa berusaha kenal sik pangga wedi. Kulo malah los ya. Nah, ngoten bu pengertiane wis sampean golek dhewe ya. Nek ning kene ngono, berharap hilangnya nikmatnya orang yang dihasuti menuju orang yang hasud. Bin nasihati. Nah, nyegae rasa hasud niku bin nasihati kelawan nasihat. Ngaji lagi, Pak. Ya. Iki ngaji jelas.
nasihat. Tapi Mana ngaji karo aslinya? kene. Ya kasut maneh iku, ojo ngaji nang kiai kae. Ojo. Kasut maneh. Bin nasihati kelawan nasihat. Nasihat niku napa maksud baik? Nah, itu mriki diartikan wahyalan utawi nasihat addu'a nggih menika ngejak ila mateng barang fihi ingkang iku ing dalem ma'aslahu utawi kebaikan. Lan ugi yang disebut nasihat niku annahyu nyegah amma saking barang fihi ingkang niku ing dalem ma'al fasadu utawi kerusakan. Ngejak apik ngalang-alangi nang perbuatan sing mengakibatkan kerusakan. Wafil hadits lan iku ing dalam hadis laya jetami mboten bakal kumpul fi jaufi abdin ing dalam rongga maksudnya ati ne hamdin Coba Pak. apa Nggonmu apa wi? jaufi Terus abdin aku nek ale yo. al abdi Nggonmu piye, Mut? Adun langsung. Mas kalah ya gedenan mboten bakal kumpul fi jaufi abdin ing dalem atine utawa rongga atinya seorang hamba opo al imanu iman wal hasadulan hasad sami kalih putih ambek ireng niku ora iso dadi siji Iso. iso ya apa carane Oh, kare nyampur ya. lho campur ya beda neh dadine Mas Awu. Kan awu kan iso to, Pak. beda gak iso Bakul cat gak iso Iso. menghapus warna lho wong gak iso Kan menghapus warna, Pak. iya menghapus gak iso Gak iso ternyata. nyampur ya gak iso Lek nyampur iso, Pak. Gak. Lek mirip abu-abu ya kuwi mau carane. iku duduk putih duduk ireng wisan dadi lain Nah iya to. Kan iso. enggak kan nyampur cat sing kok masuk Lah mah aja catat ternyata. enggak warna putih mbek ireng gak iso campur Saged, Pak, tapi perane kan mboten putih kalir. Lah. Kan ngono. Dadine iku abu-abu. sing mbok campur iku cat Mas duduk werna nek awu-awu ya awu-awu wis gak iso diarani putih Makane putih mbek ireng gak iso campur padha karo gak iso campure iman ambek hasad ngono lah maksude ya ya wis. lho iya Mas itu piye an intaha telas ay maksude al imanu bil qadari maksudnya iman niku iman teng takdir wah terus iki terakhir iki wa an Muawiyah talan niku saking Muawiyah radhiyallahu anhu Wis ra iso. apa Ra iso. maksudnya Wis gak gelut Sayyidina Ali. Aku males tau. Ayo. oh Muawiyah oh gak apa-apa emang musuhan titik Oke, Pak. Hah? Oke, wi. iya anake sing mateni Oke, sing berkesempatan untuk itu oke. Gara-gara wong loro itu. sing ndi Kan gara-gara wong loro itu. berkesempatan untuk apa toh Ya untuk saling bunuh-membunuh, Pak. Orang lain maksudnya yang membuat wah nek kesempatan. oh iya wong loro wa an Muawiyah talan saking Muawiyah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Muawiyah ngendikane kulun nasi akdaru ala ridhahu illa hasidu apa iki illa hasida Nikmat. nikmati ngendikane lho iki kok mosok Muawiyah yo Sopo? iki koyoke duduk Mas oh iya utawi sekabehane menungso iku akdaru langkung kuwasa ngono Mas Hah? Nah iku dadi anu piye? Dadi piye Takalin. sapa ingsun ngono Heeh. oh iya iso kulun nasi utawi sekabehane menungso iku akdaru mampu sapa ingsun ala ridhahu ing atase ngelelakno Lunas. ya ridhone ya ing atase ngelelakno nas ya kena ngono illa kejaba hasida nikmati wong kang hasud nang nikmat sing ono di aku ngono wae ya Iya. jadi semua saya bisa merelakan semua orang itu kecuali satu orang yang nggak bisa saya rela itu yaitu orang yang dengki pada nikmat yang sudah aku terima alasannya apa iya kan ngono aku iso lelo nang wong kabeh Mas kecuali wong sing gak trimo karo sing dengki nang aku iku sing gak tak lelani jare Muawiyah jare Muawiyah lho nek sampean si A kleru iki nek si A golongane Ali fa innahu krana sak temene
hasidan nikmati iku layur dihi orang gawe lelo hideng hasidan nikmati illa kejaba zawaluha apa ilangi nikmati krana lelone wong sing hasud nang aku iku gur siji yaiku nikmat sing tak terima saiki ilang saka aku. Oh maksudnya iki sik dikutip iki kerene Muhammad Nawawi bin Umar ya iki. Pendapat Muawiyah sik dijupuk. Kerene ahlu sunnah. Wa ala alihi washabi ajmain Mas. Iya. Ajmain soalnya. Masuk ala ale. Ngono aja saiki. Ndono ajmain e. Hah? Sing anyar-anyar ngono. Oh, kairu. Udune ana ajmain e. Kama kala kaya dening sampun ngendikaaken badum sapa sebagian ulama min bahri tawil sangen barto. Wada Roa itu. oh, piye Mas? Wada ya apa bartawil? Iya. Kalamung qadimullah yumallu ngono Mas. Iya iya. Wadaroi tukulan nasilakin nahasidi mudaro tuhus Situ. apa sik tuh Mas? Bu, Syakot abot. mudaro tuhu Guru syakot siket po lho, Pak. oh itu sikat beda iku wa azza nawaluha wa kaifa yudaril mar uhasi dan nikmatin idaka nala yurdi illa zawaluha wadaroitulan ngenali ngalusi sapa ingsun kulan nasi ing sekabehane menungso lakin tetapi hasidi utawi wong kang hasud nang aku mudaratuhu iku utawi ngalusi wong sing hasud nang aku syakot iku abot apa mudaratuhu abot cerai wong aku gak dihasudi ae mek dikongkon ngarapi bojone ngene abot tenan dapet tenan ada gak dihasudi balik saiki Mas wong iki balik wae balik Kok kuat? hah embo Gak kok goblok. bos omong-omongane gak kanu plus wa azza lan jarang nawaluha apa memperoleh mudaroh angel terai wis pokoke azza dudu agung nek mriki saking agungnya dadi jarang wa kaifa bagaimana mungkin yudari ngalusi almar'u sapa wong hasidan nikmatin ing wong kang ngasuti nikmat idza kana arikalane kana ana apa sapa hasidan nikmatin iku layur di orang gawe lelohi teng hasidan nikmatin illa kejaba zawaluha apa ilangi nikmat angel ya apa ngapiki wong sing wong iku isone puas nek nikmate awake dhewe ilang kan angel kudu ngarepke kene benjut kene kongkon ngapiki wong sing ngarepno awake dhewe benjut wallahu a'lam bissawab wis Yes, soal bisa. babur rubai wallahu a'lam bissawab sirul Fatihah babakan sing Allah a'lam Iki kok malah sing terakhir malah menyakitkan gini sate. apa nih Ya iya iki. sing iki ya bab hasud ya iya Mas Enggak, maksudnya dari Muawiyah